Ora apa-apa pengendap pirang-pirang kok. Wah, hey, yo. Ano, para panitia semua. Dia nada tambosan iki. Seroh foto production. Kumbadang telung wulan dan ingin carine nyidam kalau apa kudu keturutan iku nyidam apa kesempatan. Bojoku sing ayu dewe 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 gendang menengo apa to tak sedhuyuni lendang tak turuti tak pingini sing gampang-gampang janjiku tuh keturutan aku pengen teko sing ana adake aku pengen teko sing jabutake aku pengen teko bener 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 ada Kowe pengen pentol, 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 pentol. Sing ake emini. Pentol, sing endi bingung aku. Alah, alah. Asai. Ngawer. Ambiar. Ngawer mas. Iya kok seto. Iki nyekeli HP iki lho. Bojoku madang telung wulan bentino ngilet jarene nyidam apa kudu keturutan iku nyidam apa kesempatan. Ambiar mas. Iya dek cah ayu, bojoku sing ayu dewe, dewe dewe dewe, gendang menengok apa sendok ketingini. Kendang tak turuti sing tak pingini sing gampang-gampang janjiku tuh keturutan apa to aku pengen pentol matur sembah nuwun. Matur nuwun nggih Mas Eko. Monggo MC. Siap, terima kasih. Pak, Pak, Pak.